Beliau urung tau ngerti aku. Sapa? Lencir kuning, irunge mancung. Sapa? Piyaine cilik. Sapa? Mbak Prikel Pangayon. Yo. Dan kaya MC ya. Anu Mas, disepoti Mas. Apa? Ah. Luro cinem, luro cinem, nem. Nane, Simba. Tut ki Mbah. Simba. Prikel. Balungane mok. Ayo mok. Simbak Prikel Pangayon. Monggo rawuh wonten mriki. Pak Prikel iki wayang wayang kulit apa film horor? Ngene iki nek Mbak Prigel wis anu lho, wis apa jenenge viral pisan. Viral. Aku nganti junggal-junggal iki viral blas gak ora. Ora ngono, bocah ayune kok ngene iringane jengat-jengat. Ayo Nduk, protes kuwi, protesen. Menika Pak Dalang Samandiman nggih. Sugeng Pocot Samandiman. asmane Mas Dawa. Aku lali ya. Sarmidon. Pak Sarmidun nggih. Sugeng dalu Pak De, nyun sewu. Nggih. Kowe wah kesempatan. Kowe jalan kondang kok tergalek jenenge Ki Sarapan. Jalan Menika dalang saking Cina to Pak De? Cok saged. Iya kok iso. Sipit Tak kandhani. Ora kok Cina. pripun? Ndredeg lho mrene patung nganti ngene terus ngono. Sipit piye? Ndredeg. Ngantuk jenengan. Kok ngantuk. Nah, itu. Mbak, kula niku ngefan banget kalian jenengan. Bengi iki alhamdulillah iso ketemu. Alhamdulillah. Iso salaman kalian jenengan. Ternyata ombak ing njaba nek Mbak Prigel ayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Bayi. Untu iso kaya ngono. Bayi. Gigitane bayi. Nyem. Jenengan kok iso mikir tekan gigitan barang ki lho. Nek dahar daging apa nang gigit? Ora. Oh ngaten. Sarmadi kan kepethuk wong ayu sarape kumat. Sok ngono bekar-bekar. Hati-hati lho kowe kok iso dikremus karo kuwi lho. Aja sejak-sejak. Kuwi agar kumat nyawur kuwi bocah kuwi. Ha iya. Lho kok la iya lagi. Nggih. Nggih. Mas Sering borong dipun egone mriku. Borong apa? Borong diugone piye carane ben Mbak Prigel suarane tambah jos. Terus ben igolane sing wah aku nang YouTube nonton Mbak Prigel. Wah. No. Mbok sesuk priksa kowe. Periksa ngapa? Ketoke saya nemen no. Ya jenenge orang itu. Kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan. Wong ki nek seneng karo wong, ekspresine beda-beda. Betul. Niki nek seneng karo wong ngene tok. Ora iso apa. Nah aku pancen tak luapkan apa enake nggih Mbak nggih. Iya. Dadi kepethuk wong wedok ayu ngene ayo ngono ku mau. Ayo untune putih. Aku kok malah wedi to Pak De arep Pak Samandiman iki. Aja meneh kowe aku kancane wedi kok. Wis wedi aku. Kowe wis dimaklumi. Kowe ngerti Sarmadi kok ngono apa? Kuwi nggo nutupi grogine. Hei, betul. Mbak Prigel nyanyi nama. Mas aku kok supporter bal ya. Kok nembang apa? Kowe nyuwun karo kanca-kanca abdi. Wis. Niki sing rame mawon ya Pak De. Sing rame apa Ben to? menutupi grogine Pak Samandiman Sarmadi. nggih. Gerajakane Mas. Oke. Tujuh nggih. Gerajakan banyu biru. Banyuwangi. Banyuwangi kuwi enek banyu birune. Adar. Kowe kayane mangan batan kok. Ya Mbak yo. Gerajakan. Dibawani mboten, Mbak? Mau langsung mawon. Ki wis jam 4 kok. Oke, Pun. Yo. Yo ndak? Yuk, sik Mbak, sik. Masih ngene kok. Nah.
wadon uber-uberan gandeng tangan reng pinggiran pinggir pesisir gerak sekat bisik-bisik semayanan matrin Manut, Dak. janji orep biareng sir-siran ambi gandengan gendeng asli bianyu wangian Rasakan Banyuwangi yo. Kerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon nekani angin yang agen susah ati longgoreng pasir pasiran sambur samburan rare toan ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan reng pinggiran pinggir pesisir gerak sekat bisik-bisik semayanan matrin janji orep biareng sir-siran ambi gandengan gendeng asli bianyu wangian sir-siran ambi gandengan gendeng asli bianyu wangian Luar biasa. matur mbah nuwun Pak De Nggih, matur mugi-mugi nuwun. jenengan sehat selalu nggih Amin amin ya Allah ya Rabbal benjing Alamin. mayang teng pundi yo Alhamdulillah mayang wonten Solo. Weh, tanggapan. tanggapan Mulang. Mayang niku mung nderekne Mas kok. Wong Nggih. ki weh Matur nuwun Mbak Prigel. Nggih. haryane pengajar ana SMKI. oh ngaten nggih Sekolah menengah karepe Karawitan. apa? Karawitan. Oh, karawitan tak kira karepe Nggih. dhewe. Niku wonten kathah jurusan pedalangan, karawitan, tari, musik, nggih. jenengan sing mucal anu nggih gambar Nun, gambar kok saged? lho gambar napa pedalangan jenengan Pedalangan. oh pedalangan Dalangan, yo pelek, yo slebor. Mbak Porok sisan. Tukang sepeda kok. nggih sehat selalu nggih Nggih, amin amin. Pak amin. Dalang Nggih. terima kasih Pak De gareng Sama-sama. panjang umur nggih Amin sayangku. Ya, dan luar biasa. Iki bintang tamu ini sik loro Mas Gareng sing urung berdiri. urung kemeneng. Oh, akeh jane ini ora apa loro. Iki genti Mbak Lintang Kairo sisan berduel karo Duet, Mbak duet. Winong Nawangse. Wangsih. Ya,
Ayo disepoti. Saiki ganti slendro. Ayo sepoti iki. Mau slendro ya. Aku pokoke Sarmadi ra sepot. Ayo. Wong wis slendro ganti slendro. Momo cici. Buta-buta galak. Ora. Ngene, cici mo cici mo jiro lupat yuk. Ayo Mbak Lintang Kairo munggah panggung karo Mbak Winona Wangse ye hayang ke hayang ke kena ye aku tak nggih bengok iso mak nut ngono ya Mas sirah. Ora. Iki mau support apa? Support ala Ki Sarmadi Sabtotomo. Ya. Kalau dok, kae Lah nggih. Bapak- Pripun sugeng ngenjing. bapakmu ladeni. Pak Sarmadi. Sugeng enjing Mbak Lintang Kairo. Nggih. Lho, pripun? Mbak Lintang Kairo. Krunguku mau cameo iki, Pakde. Malah rumah tahu lintang Kamerun. Mboten numpi ayune kok ngene kok. Madheprane nduk aja disawang aku, ndak Lah, gumoh. kenapa? Aja mbok sawang ndak pengen aku. Anu Mboten lho Pak, jenengan niku kok wabeng sak mripate sak kuwabe kok wabeng itu napa? Kowe ora tau tak ulang ning SMKI. Saiki dadi mahasiswa. Nggih. Sik kelingan jaman tak ulang. Nggih, Tak napa? ajari ngrebabke sik kelingan. Nggih. Tangan watang rebab dicekel tangan kiwa, tangan teng nyekel kosok. Nggih. Aku ning mburimu. Nggih. Terus tak maju, mundur, maju. Kayak ndek men rasamu piye kae? Apa niki Pakde? Kel pas tak ajari ngrebab kowe piye? Ya ngoten niku Pak. Kan Ora senut-senut, Pak. Ya ora senut-senut. anu Pak Radi ndredeg. Soalnya kan belajar. Ning saiki wis iso ya. Insyaallah. Oh Alhamdulillah. ya Kesupen. randang entuk nip nakal. Mbak Lintang sak menika kelas tunggal nggih. Nggih, samenika kelas tunggal. Panjenengan Bapak. kula sih kemutan nalika nderekaken Ki Haji Anomo Surata. Kula Nggih. menika penggirongipun Ki Haji Anomo Surata. Wah, Dadi menawi nggih. Pak Anom ngasta terus panjenengan sok nusul Nggih. nalika sematem jenengan tasih kecil. Peh jan walit sak benek lho, Pak. Saiki kok wis sowan. Rupane kaya jero sado. Kene putih kene abang. Grogi lho, Pakde, ngoten niku, Pakde. Ayo. Demam panggung mesti wonten, Pakde. Makane kira demam panggung. Demame iki kok separo. nembang- Nah, Kok nembang apa? you and you song. Song, menyanyi. What Song song? and you song, you singing. Lho piye maksud iki? Maksud kene nembang kono menyanyi. Bedane apa lho, Pakde? Ngoten niku, Pakde. Aku ganti Iki jenenge Sarmadi KPL. Apa kuwi? Koplak. Kuwi Sarmadi Koplak. EJ. Apa? IJ. Apa? Iya. Ya nang. EJ, heeh. Apa, Nduk? Lagune, Nduk. Apa dok? Kedah slendron apa pelok kang? Pelok boleh, Mbak Lintang, boleh pelok. Pokoke sementing wong loro kompak. Wis aja mbok dieling-eling sing jaman leh kumulang kae. Wis ki lalekno lelakon sing wis kepungkur, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cita-citamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. Lho malah sing ngelingke kowe ngono lho. Heh? Sing ngelingke kowe iki Iya. sing golek lagu. Apa nang? Lagune nang? Ninggalkan tresnan. Dah, cocok seneng aku. Aku iki. Dan semangat to panjenengan, Pak. Astu. Nggih, wong jenenge apa kuwi nuhoni dawuh saka Mase kudu tak tetek-tetekne nong. Nggih. Sing penting sampean mesem gumuyu, atiku tetep panggah seneng. Ampun semaput nggih, Pak. Ampun Oh. semaput. Niku ketawise darahe pun tuwinggi sore ini wabang. Soalnya kita berdua itu manis ya, Pak ya. Sing Enggak, penting- Lek. Iya, Nduk, Nduk. Selera kuat tak, Nduk. Iya. Lagune apa, Nduk? Ninggal? Ninggalkan tresnan. Tresnan. Mumpung panduse urip. Iki mau ngene lho, Nong. Pak Sarmadi, Mas Sarmadi dalem aku. Engko bengi anak Winong. Oh, yo cocok iki aku yo. Pandu sing gondrong kae. Oh, alah. Pencipta lagu apa lagumu? Loro Branti. Ya, saiki wis lagune viral. Wah, Iki alhamdulillah. raine kuwi sing nyipta. Heeh. Yo, lagune monggo.
tinggal katesan bersama Winong Nawangsi dan Lintang Kairu. Yuk, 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 yuk. Aja lali pawalingku uga moto kangmas janji-janjimu agar kangmas setia satu tak enteni kanthi saelingku. Winong, Mbak Lintang. Nggih. Niki all artis berdiri. Nah, Mbak nggih. Winong, Mbak Lintang, Mbak Niken kalih Mbak Prigel. All Artis artis. itu berarti Artis. semua dong, Pak. Hah? All artis ini semuanya. All artis star tamu. Star Bintang tamu. Ayo, kuwi anu Eka melu sisan ka. Boh, kalih Iya, kasih saya. Iya no. Iya, Mbak Eka. Iki Ayo bangsa Mbak Ika. bangsa dini iki ben nyawang wae, ben. Oh, lagune nyuwun Lestari. Heeh. Oke, cocok. Nggih. Ngoten nggih Mas Garing nggih. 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 Kene Dok, Mbak Ayo, Prigel, ayo. Mbak Kumpul, Niken. kumpul. Mbah, luar biasa. Iki. Nggih, sampun jumeneng Mas Gareng. Sampun, Mbak Niken, Mbak Niken. di mana di Tes, kau? tes angkat Oh, Mas. ya sih. Nah, Oke. angkat tes. Masuk. Iki. Dini nyawangnya ya Din. Nyawang sapa? Nyawang aku, ya. Karo kanca-kanca liyane. Yo. Nggih. Les. Ayang-ayang ya. Oh, apa? Lagune sing anyar, Mas. kanca-kanca anu. Oh, urung anu nek. Nggih. Mengke kula latih sik. Apa? Lestari, Mbak Niken. Lestari. Nggih. Sing ngengken sinten? Mas Bayu. Oh, Mas Bayu. Mas Nggih. Bayu. Kula dibisiki Mas Alfian lagu terakhir Lestari ngoten saking Mas Bayu. Kula mboten wani wis abang pucet kongkon.